Ngapa Heru ngejak aku tekan kene barang malah nyumet dupa barang arep undang jalangkung apa piye? Wis to lek menengo wae. Wis to melaku penak-penak. Apa meneh iki? Wah, Heru. Iya, Aku ki lagi bingung. Lek. bingung apa meneh? Aku ki niatan pesugihan ke kanca-kancane barang-barang. Ya kok dite tak curhati utang-utangku ki kok wah lepet mili. Padha karo kancaku Iya. bawa Heeh. arep golek tuyul. Heeh. Hari nek syaratnya nek tuyul ki nek kudu ngemiki ta. Heeh. Arung duwe bojo. Aku bingung. Masa kowe jadi zaman iki perasaan Mas.